Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mari. Anu ini Basudan. Iki wayahe bertemu ingkang dipun donga pangestunipun anggenipun jejojohan utawi pariwahan ingkang utawa kalih mugi tansah manungsa rahayu unduk rukun kawon kempon sakinah di Mbak Romo. Tak banting metu kok kapan. Bune Mama Sauda iki anake. Doke gajar anake. ingkang kita ajeng-ajeng samanipun wiwit donga ngantos dugi wonten akhirat Allahumma. Para bapak lan para ibu sedaya ingkang dahat kinurmatan. Nuwun utawi nyalirani sesuai saking anuwun Badamin dalam Ibu Sugati. Ingkang sangaturaken salam. Damin. Dumateng panjenengan Bapak Suhar sakeluarga kakuwaosan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampun keluarga saking Badamin sampun tampi Bapak Suhar sageta anggenipun bebesanan keluarga kalih-kalihipun tansah manjur. Muga-muga meledak semono. Mboten apa-apa. Kersane. BBM ngendok. Wonten iki panjenengan turu kan. Hangaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pamrih. Awit anggen kawula suwan kadang-kadang saking metu Mumbul tarai. papak kalian bupo subuh lan lubuh. Namun bupo paringi lubuh, bupo paringi subuh. Alhamdulillah ing wekdal siang menika bangsa ibu tanah keluarga Badamin ngaturaken agunging Kau manjungan ngene ya kan. Ugi Sing penting ora merkopo. menika sampun dados titi wancingipun Praten. Ini panjenengan Badamin gadhahi putu Lemas Ayu Nur Malah Afiane. Putra saking putri saking panjenengan Bapak Ali almarhum Ibu Sugati ing wekdal sampun sampun dipun wektu dening panjenengan Mas Agung putra saking Bapak Johar Agung wonten ing wekdal sampun Bismillahirrahmanirrahim. Kula pasaken dumateng Mas Agung, mugi kula pasaken ing wekdal sampun mugi-mugi saged dipun tampi dadosaken putrinipun piyambak mugi keluarga sah wonten wewengkon Jawa keluarga saking Basa. Ugi ngomile wonten iki kasuwun wewengkah pripun ampun saepun putrinipun bebraya enggal diundang kededah dumateng panjenengan Basa ingkangipun Suhar kasebut damel dumateng putrinipun saking panjenengan Basa. Mobil harganipun wonten ing mriki dipun titikaken. Mobil solah bangunipun putrinipun saking panjenengan Basa wonten praksila unggah-ungguh sopan sampun kirang mahanami dumateng keluarga mriki Bapak Suhar pangapunten iki Badamin kalih Ibu Sugati kula pangapunten dipun pinuntaken dipun salipun. Kersanipun nyocokaken lingkungan mungkin panjenengan ingkang paling berkedah dumateng putrinipun. Ingkang saking Teladan Ojo Kecamatan Rabu Kabupaten Mojokerto.
Delok nasi. Semua. Engko nguyoke engko dimpet. Aku berjualan kok. Gung sampean pilek ya, Gung. Pilek. Kok diparahi ngono. Mur ngarang. Iki lho kene. Lah. Ya. Wis madang porong. Sudah dong. Lawoke apa? Lawok ikan. Soto ngono kok. Soto guys. Masak sapa? Sing masak Mbah Ni. Mbah dulure Mbah Suwar sendiri. Sing ora Mbah Ni. Nah, Cita-citamu pengen jadi dokter. maling. Pengen jadi urusan lagi loh. Syukur wis. Celok. Mending maling ate. Ayo. Sama sing ngokon. Jadi paling apa? Krungu tok kok. Apa? Enggak bisa. Masak ngokon. Maling jalan masaku ora tok kono. Oke bola sampai nanti kok cek ojo ya ini. Saya kok tak foto TikTok e kok sing ngenteni musik ora empok kucing. Memang arah mantan tamat anu saisa. Sopo tak kenal iki mah. Bae ya. Yo nduk jane kowe. Wong pipi bae. Lah piye somben apa ora golek bae. Pae yo berpae. Duh. Oh di Jakarta, panggilannya siapa? Ajis gitu ya? Ja. Ja. Nah, panggilannya oh Jija. Ya namanya Jakarta juga. Kelas berapa deh? 5 SD. Oke, nanti joget ya. Oke, ini semuanya Jakarta nanti ke mana nanti? Lebah. Keluar kaki bahasa Indonesia loh. Siapa le? Iki siji lagi. Oh, Mbak. Kata udah ya. Ya, senarnya kan udah setia laras. Lagunya apa ya? Lagunya apa? Master mendem. Nah, ya, monggo Bu. Tanya mawon lagunya. Banyak loh penyanyi. Ora. Oh, seneng penyanyi. Kok ae. Ora gulu pedot. Iya ya. Ayo dengan. Ora kok ndang. Ayo dengan ya aku siapa ini alhamdulillah foto-foto kesangan. Ayo Kak, potong mata. Ayo. Oke pemirsa, dadak lali yuk ora ditutup iki wis jam 09.00 ndek mang mak limpek wis perkara bar ndelok nganten bar apa syutingane lali ra ditutup iki mang langsung goreng kerupuk langsung goreng tempe dienggo mangan lah dadi lali sampai wengi aku lagi eling tutupane urung ana guys ya Allah guys iki piye iki. Halo, tutupane lah urung ana ki piye kita, guys. Ini lara motor. Ya wah, muga-muga sing digawe ya lancar nganteni samawa. Samawa ki artine apa? Mawadah ya Romah ya ngatini. Ya Mbah sapa jenenge ki? Mbah Sukini. Alah, wis didongakna samawa, rukun sampai kakek-kakek nenek muga-muga duwe momongan 1 kali saja. Maksudnya 2 apa 1 aja akeh. Engko nek rolas mendak Persibaya. Oke bola, semoga ngantene samawa ya. Ndek mang tapi anu Mbah Sugar mang randuk sakit. Soalnya keselen dayoe saking akeh.
dayohe untel-untelan, intuke yo untel-untelan. Diayoh wong ndi ae wae lah ra umum. Ra umum dayohe Mbah Suwar ra umum. Dinggo nanggap dandut sampe dinggo ora kalong. Pokoke malah menumpuk. Muga-muga Mbah Suwar rezekine lancar. Amin. Entuk beras tumpuk-tumpuk, duwike ya muga-muga ya entuk sak tumpuk. Oke, nek mergawe entuk akeh tenan pokoke wis ora rugi. Mbah Suwar duwe mantu diayohe ra umum, diayohe jubel-jubelan. Ya, pokoke ora lah. Jos pendarate ya akeh. Oke, terima kasih Bolo. Ya wis guys, tak cukupi semene kontene dina iki nek tutur kata ora jelas. Aku mohon maaf. Oh ya salam kanggo sing ning luar negeri ya. Sing ning Hongkong kaya enek kebakaran endi. Muga-muga sing kenal mae muga-muga sehat kabeh. Ora enek sing kecelakaan yo guys yo. Sing kobong kuwi mbah apa ki hotel ndi ora ro. Muga-muga sehat kabeh, terutama Bupo, bisa sapa ae lah sing ning Hongkong pokoke. Isane mek ndongakno iki Bupo ning luar negeri muga-muga sehat terus. Amin. Iya sehat ora ana alangan ora enek kecelakaan apa-apa. Kecuali ning Hongkong iki sing kebakarane bangunan anyar. Amin. Wis muga-muga slamet kabeh TKW sing ana Hongkong. Muga-muga slamet sampai omah somben. Oke, terima kasih. Amin. Tak cukupi semene konten dina iki ya. Ayo Saskia ya ape mulih matane wis ngantuk. Mae ya ape turu. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten selanjutnya. Dah.